Eh, Mbak. Oke Mas, tagihannya kopimu. Ini Mbak. Utang mana Mbak ya? Ada utangnya Mas, yang diingin orang mbok bayar piye to. Sabar Mbak, kan aku urung kerja, ngono kerja tak bayar. Aku kulaane piye? Jadi apa adol sapi? Ya Mbak, sapi ini tuh mertua aku urung kadol, ngono sama mertua aku kadol sapi ini kan aku duwene ya engko nggo bayar utang. Sabar bisa ya Mbak yo. Tenan iki Mbak aku Terus oh Mas aku terus piye? Kulaan aku gak iso. Masa aku nyabut kebu TNS nggo gawe kopi? yo secepatnya tak bayar Mbak, nah aku kerja. Tenan lo ya. Iya tapi yo iki mau iki dicatat Ini meneh iki. ke kei anu alamatmu. Mbak. Tak marani nang omah. Ojo kok tonggo-tonggo ngerti aku nak akan utang kene. Ojo ngomong sapa-sapa Mbak. Bisa aku kalau tonggo-tonggoku. Terus aku piye? Yo tenang Mbak, sabar ae yo. Kok tak bayar tenan iki. Urung duwe aku kerja urung kok. Ya wis KTP. KTP meneh Mbak. Ojo KTP ku lho Mbak wis tak gadekno. KTP ku mbok golek utangan kuwi. Ngono. Lah jenengmu terkenal ning ndi ya Mas ngono kuwi? Aku janji yo isin Mbak. Penting sampai aja moran nggonku Mbak yo. Iya ya, tak kei waktu seminggu lah ya. Seminggu. Bisa. Kecerdaan ya Mbak, seminggu. Ojo Nah, seminggu lah. Terus piro? Saulan Mbak. Ya Allah, suwine. Yo iya ya Mbak. Saiki mbok kerja angel Mbak. Tapi marotoku kawit 2 wulan iki didol rong payu-payu. Ngono as payu nak kebagian tak bayar utang aku. Tenan iki Mbak. Yo. Sabar dhisik yo. Oke lah, oke. Sik Mbak, aku tak boleh silan bisa sama ngerti kan boleh oleh silan tak mbok bayar utang. Tenan lho ya. Yo. Enteni. Mbak, suwun lho yo sak urung yo. Tolong iki dicatat meneh ya Mbak yo. Ya Allah, nyata tae terus piye lah iki.